Iso tanpa nyenggol blangkon. Nek nggur dhuwit nyuwun sewu tenah Pak Dalang langkung sugih. Ning nek umpama babakan dono weweh kula mboten eman. Apa kuwi? Nggih. Kula gadah pertanyaan. Jawaban kudu kodhok. Wi. Lho. Duit pironan kuwi? Asli to. Ngeten-ngeten iki nggen kula maine mboten ngitung, Mas. Bajiret aku 1000 kono ngeketan iki. Nek ngeten-ngeten iki nyuwun sewu lho, Mas. Alami bawa wisan. Nyuwun sewu lho nek ngeten-ngeten iki nggen kula niku mboten nate ngitung. Oke. Maine kilo, Mas. Oke, siap. Kilon. Duwike kilon. Kaya rosok apa? Dang. Anakku sing cilik kelas TK ki TK-ke ngapa? sedina budal sekolah 2 yuta, Mas. 2 yuta. Kudu entek rantek jewer kupinge, Mas. Joh. Kere ben penting sombong to ndak? Kere sombong. Cah sekolah anakmu mbok samani piro? 2 yuta, Mas. SD kuwi. MI anu TK sing MI beda neh. Piro? 4 yuta. Nek rantek Jewer ndase, sop kupinge. Bocah kene. wong mampu. Kere yo ben penting sombong. Lah kowe mau dhuwit 50.000 piye, Mang? Ulang nggih. Kula gadah pertanyaan jawaban kudu kodhok. Iya. Jawaban sak liyane kodhok dhuwit balik. Oke. Deal. Deal. Yen kalah 200.000 gorene. Ya. Otok-otok kunine. Kodok. Suara. Ya kodok no. Wah, malah penak ngene teman dalan. Kandhani kok. Nek udan-udane ana swara, Kodok no. kodok. 150. Dhuwit karo kodok milih. Kodok. Gorene. Centong. Es. Jare entuk kodok entuk 50. Lah iya to. Otok-otok. Jadi pertanyaan, jawaban kudu kodok. Ya. Jawaban sak liyane kodok dhuwit balik. Iya. Yen kalah 200.000 gorene. Otok-otok kunine. Kodok. Suara. Kodok. Teo-teo blung suara. Kodok. Dhuwit karo kodok milih. Kodok. Ha iya gorene Ngene. dhuwite 200 gorene, Mas. Ayo bener to, Mas. Apa? Lho kalah 200 gorene no. Anu Mas dhuwit kurang. Kok Mas? Ning dhuwur panggung ora nggo dhuwit. Nggih. Anu enten bapake, Nggih. bose teng pake. Ya. Niki tetembangan lelagon nggih. Oke, niki dijik ditegani. Slamet. Winginane dhuwit materi ngene iki mung dagelan bablas ya. Iya, aman ya, Mas. Nggih. Nggih, pripun? Manut jenengan berkahipun bawa napa-napa terus mengke kersane. Manut kula. Pripun? Padha manut kabeh. Pripun? Sing bawa gantian. gentenan. Barang bawane Mardika wae. Oke. Wong loro didu suarane. Lho. Oke, syukur ora untune. Wegah. Rasudi. Untuk kemajon. Untu ora ngerti spesiale wong untu monyong. Lah kok iso? Apa mencium ngene irung-irung keneke lambis mak. Wah. Alah genep sesasi yo krowok cangkeme. Yo. Apa wis? Pelok. Manut. Ah, pelok. Iki Sak isone. gawe-gawe wong tuwek. Mboten napa-napa. Ngerti tuwek kok randang pangan codot. Pelem piye? Oh, pelem ya kayak. Pangan codot. Yo. Pamintaku Ape. Elok jan. Elok. Nimasido hasik. Tok. Ngetes Ngetes kendang. Wah, landandani kendang kok ning kene to, Mas. Mbok digawa ngisor ngono. Mbok kira palaran to? Nggih. Ben apik kok. Ayo Mas Victor. Oh, Atuh. Bocah iki bokonge ning ndi, Cak? yo nang kene. Kegedhen klambi ra ketok. Ya. Atut runtut tansah reruntungan. Weh, diarek. Kok jak Suaramu apik men lho. lho ya ora sombong to, Mas. Iki asli suaramu metune kondi lho. Kok kene? Ya kok kene to kok ya umume lho. Iya. Ape. Mung gedene sak baterai wis suarane kok wekung banget. Baterai kok. Aku samari nek Victor ning anu lho, sawah ngono. Apa? Di pangan garangan. Dipangan. Dikira kintel kono apa kok ya. Sok kintel. Lanjut. Ke. Hing sarina sak wengine
datan kinggang sarambon tene sapa lamun adot caketing ati hati-hati mundur nek wong golek kodhok Mas Heru golek kodhok yen cedhak tansah mulak sida asetu mbok lambene iki biasa ngono lho kaya kloset modele dhewe-dhewe lho tor pindho mimilan mie ayam aduh yo mintuna mintuna hayo nimas barengan tepi wajib sida asebe praya Jaipon. nganti kaya manuk kena pulo cinta iku dikapak-kapake manut monggo dilanjut tresno iki aja nganti trucut zaman lagi susah buat apa susah itu tiada gunanya zaman lagi susah buat apa susah itu tiada gunanya ingkang kepareng jumeneng sinten Kang Gareng nika Dik niken sik aduh dek aku sing kleru aja dadi atimu turung kowe wis nesu neng kali nggawa pancingan wong lali ora kelingan oh kalau wes kok genuk ae saking penake kok aja macam genuk ae bal bekel Dik niken Dalam mau milih wong loro iki milih ndi ora milih kabeh. api malah sip malah sip lho Padha jembuke. lho jembuk apa jembuk Jembuk iki padha mine, Mas. oh yo ora Iya, kok iya. men nyatane keunggulane Mas Victor iki Mas Dalang ora iso lho apa Oh, lah ngadeg kuwi ngadeg tanpa gocekan Yang piye mau piye? boleh dik lho 1 2 3. Lah. kok mau enak ya Ngono kaya apa jenenge waktu terbalik ngono kae lho. iya weh kaya kucingnya Cina ning bakul kain lho ngene ra Dia mempunyai kelebihan dan kekurangan. betul Kelebihane apa gak enak iso cintai dhewe lho sangat Dek niken dalam suasana pun sansaya enjing Nggih. wajan lho weh lah kok kaya coba maku coba kayak piye Mas wajan weh Mbak Niken Dawa. wah anu bar tumbas kirek nggih lah piye lah gandenge ngono mbok yo gandenge sing roman ngono ya Ayo njajal to gandeng roman ki. coba anu ditemokke sampean kok kene sampean kok kono culno sik kodhok Iki ngorek kok kono. tuk kodhok ngorek Mas Suryat Mojo punang pinanganten ora ikhlas asana bui ralilo kita iki kan perang oh iya peran sip wekdal punika wanjinipun Suryat Mojo punang pinanganten Dauk Atmojo niki wancinipun balang-balangan. Weh, aja mencelat no ki kok. Keprukmu rodok cilik wae. Wah. Iki. Jaja. manten pengarep Ndi? bacokan Mau gepeng. Wah, oh iya. Balang gantal. Balang Iki gantal. bae wis. Kuwi panganan lho, Nduk. Ah, Ya ki panganan.
balang-balangan sampun wingko mbok lho gedene nggur sak atos kuwi. sak menika wancinipun sungkeman. Ya. Sarehne manten milenial sing sungkem boten manten putri ning sing sungkem manten kakung. Loh, manten milenial manut dalang ora? ya manut. Lah iya, nek aku sing sungkem perang balik asale. ki sing sungkem manten lanang modern. Ya. Sing sungkem manten kakung. Sak menika wancinipun ngideg ndok. Waduh. Lek Mas Hub gak sido Mas mantene sangklir. Ya ya bener lho wing ngideg-deg lho ya. Lha yo sik maksude ndok iki kan dicepake karo priase lho urung-urung wae manten lanang dideg. Babar yo sangklir. Wis karek sitok bayi dak ilang lho. Ki masa sitok? Entek iki. Karek sitok didak wae. Weh ta ya. Yo. Jenengan piyambakan napa duet kalih Mas Victor? Ya monggo. Monggo, Apa sing pelok bebas ledek. Monggo, pelok. Cie Dik, cie. Apa to? Lah piye kon gak muni Dik terus muni piye? Yo nyeluk yo Ya Dik. iya to. Lah iya bener to. Lah ya Dik. Ya. Ayo Mas. Apa? Bebas. Sing gampang ae jambu alas ora apa-apa. Jambu alas. Sing gampang ae. Wes. Duet. Niken Salindri. Kecil mungil balita kemasan saset. Loh. Sik to. Adik, kuntik bogel, kemasan saset, kecil balita, anak jurik. Yo. Ora. Aku ki ngrasakne Mas Dalang Akbar ki kok yo bangeten men. Napa to, Mas? Wong ngerti sakmene lho lek kok dikon ngempul. Mosok ngempul. Kon ngempul barang. Wah, kuantem gong. Tapi Dek duwe mata batin ning gone ndas. Lho. Ngempul. Ngempul perenang. Yuk. Ayo diaturke. Jembalas yuk. Nggih. Ya. Jambu alas. Ki uga aja lali anu lho Mas Meo ngaturke panuwun karo Pak Edi. Nggih, putripun Bapak Edi Santoso matur gunging panuwun. Didongakne muga-muga anggone menjabat sebagai DPRD tetap ya diberikan keamanahan. Amin. Menapa ingkang ginayuh mugi saged kasembatan. Sip. Amanah barokah. Amin. Di Kumala jumeneng. Yuk musik. Kumala sepote. Ya, jumeneng. Penyanyi meneng musik meneng Al-Fatihah. Wis ngadeg kok sepot. Lah, meneng bareng. Yo. Piye to panis saja kok gak seneng aku ngadekin apa? Gak apa-apa. Lah Caca ra disepot. Mau nyanyi Cacahe lagu sik seneng anu lho Mbak Dwi. Dalam Mbak ribuan. Dwi sik seneng ngadege Victor ngono. Dan Mas aku pengen lihat nah. Hah? Pengen lihat kayak Loh, mau. yo iku sitok pengen ero kabeh. Kok tak kirimi videone tutorial. Apa Pak? Wis. Monggo kersa yo. Nggih mau wonten pamundutan nemen nggih. Oke. Nemen. Victor. Nggih, Mbak. Iki lho gak kacek adoh. Si Iya toh. setel Wah, wis. nek karo mau ya keduren. Oh, keduren ra gedok kok malah. Iki lho. Wah, ngene ya. Iya. Apane? Anu maksudnya iki aduh. Yo katur. Dek ada dados. Di ada. Terus yo. Apik iki. Mbok lambene iki biasa ngono lho. Kayak kloset. Modele dhewe-dhewe lho Tor. Pindho mimilan mie ayam. Aduh yo. Mintuna. Mintuno. Hayo Nimas barengan tepi wajib. Sido asebe praya. Jaipon. Nganti kaya manuk kena pulo. Cinta iku dikapak-kapake manut. Monggo dilanjut. Tresno iki aja nganti trucuk.
maksud zaman lagi susah, buat apa susah? Susah itu tiada gunanya. Zaman lagi susah, buat apa susah? Susah itu tiada gunanya. Ingkang kepareng jumeneng sinten Kang Gareng? Nika Dik niken sik. Aduh dek aku sing kleru, aja dadi atimu turung-turung kowe wis nesu. Neng kali nggawa pancingan, wong lali ora kelingan, wong lali ora kelingan. Oh, kalau wes kok genuk ae. Saking penake kok ya. Wis ngguwenuk ae bal bekel. Dik niken. Dalam. Mau milih wong loro iki milih ndi? Ora milih kabeh. Malah sip. Malah sip. Padha jembuke. Jembuk ya Pak jembuk. Jembuk iki padha mine, Mas. Oh, yo ora Iya, kok iya. men. Nyatane keunggulane Mas Victor iki Mas Dalang ora iso lho. Apa? Oh, Lah ngadeg kuwi Ngadeg tanpa gocekan. Yang piye mau piye? Boleh dik lho. 1 2 3. Lah. Kok mau enak ya? Ngono kaya apa jenenge Apa? waktu terbalik ngono kae lho. Iya. Weh, Kayak kucingnya Cina ning bakul kain lho. Ngene lho. Dia mempunyai kelebihan dan kekurangan. Betul. Kelebihannya Apa? Gak enak. Iso cintai dhewe lho. Sangat. Dek niken. dalam Suasana pun sansaya enjing. Nggih. Wajan lho. Weh. Lah kok kaya coba-coba maku, coba. Kayak piye, Mas? Wajan. Weh, Mbak Niken. Dawa. Wah, anu bar tumbas kirek nggih. Lah piye lah gandenge ngono mbok yo gandenge sing roman ngono ya. Iya njajal to gandeng roman ki. Ah coba. Anu ditemokke. Sampean kok kene sampean kok kono culno sik. Kodhok Iki ngorek. kok kono. Tuk kodhok ngorek, Mas. Suyat mojo punang pinanganten Ora ikhlas asana kuwi. Ralilo kita. Iki kan perang. Oh ya peran sip. Wekdal punika wanjinipun Sriat Mojo punang pinanganten Dauk. Atmojo. Niki wancinipun balang-balangan. Weh, aja mencelat no ki kok. Woi. Keprukmu rodok cilik wae. Wah. Iki. Jaja. Manten pengarep bacokan ngono. Mau gepeng. Wah, oh iya. Balang gantal. Balang Bae gantal. wis. Kuwi panganan lho, Nduk. Ah. Ya ki panganan. Kowe iki bae. Balang-balangan sampun wingko mbok lho gedine nggur sak Atos kuwi. sak Ora atas menika wancinipun sungkeman. Ya. Sarehne manten milenial sing sungkem boten manten putri ning sing sungkem manten kakung. Loh, Manten milenial manut dalang ora? ya manut. Lah iya. Nek aku sing sungkem perang balik asale. Ki sing sungkem manten lanang modern. Modern. Ya. Sing sungkem manten kakung. Sak menika wancinipun ngideg ndok. Waduh. Cek. Lek Mas Hop gak sido Mas mantene sangklir. Ya Kurang lha balang-balang. Ya bener lho kowe ngideg-deg lho ya. Lha yo sik maksude ndok iki kan dicepake karo priase lho urung-urung wae manten lanang dideg. Babar yo sangklir. Wis karek sitok Mbak Idak ilang lho. Ki mosok sitok. Entek iki. Karek sitok didak wajan. Weh ta ya. Yo. Yo. Jenengan piyambakan napa duet kalih Mas Ya Victor? monggo. Mangga, Nah. Apa sing pelok bebas le, Dik? Monggo. pelok. Cie Dik, cie. Apa to? Lah piye kon gak muni Dik terus muni piye? Yo nyeluk yo Ya yo umume Dik. iya to. Lah iya bener to. Lah ya Dik. Ya.
Ayo Mas. Apa? Dibas. Ya. Sing gampang ae jambu alas ora apa-apa. Jambu alas. Sing gampang ae. Wes. Duet. Anu Niken ya, Mas. Salindri. Kecil mungil balita kemasan saset. Loh. Sik to. Adik, puntik Enek bogel, kemasan saset, kecil balita, anak jurik. Yo. Ora. Aku ki ngrasakne Mas Dalang Akbar ki kok yo bangeten men. Nyapa to, Mas? Wong ngerti sakmene lho lah kok dikon ngempul. Masa ngumpul. Kuwi kan kon ngempul barang. Wah, kuantem gong. Tapi Den duwe mata batin ning gone ndas. Lho. Ngempul. Ngumpul pur renang. Yuk. Ayo diaturke. Jembalas yuk. Nggih. Ya. Jambu Alas. alas. Terima kasih. Sampun kantor Mas Akbar. Ki uga aja lali anu lho Mas Meo ngaturke Nggih. panuwun karo Pak Edi. Injih pripun Bapak Edi Santoso matur gunging panuwun. Didongakne muga-muga anggone menjabat sebagai DPRD tetap ya diberikan Amin. keamanahan, Amin. kekuatan. Amin menapa ingkang ginayuh mugi saged kasembatan. Sip. Amanah barokah. Amin. Di Kumala jumeneng. Yuk musik. Kumala sepote. Ya, jumeneng. Penyanyi meneng musik meneng Al-Fatihah. Wis ngadeg kok sepot. Lah meneng bareng. Yo. Piye to panis saja kok gak seneng aku ngadekin apa? Gak apa-apa. Lah cacara disepot. Mau nyanyi Cacahe lagu sik seneng anu lho Mbak apa? Dwi. Dalam Mbak ribuan. Dwi sik seneng ngadege Victor ngono. Nang Mas aku pengen lihat nah. Hah? Pengen lihat kayak Yo, mau. iku sitok pengen ro kabeh. Engko tak kirimi videone tutorial. Apa Pak? Wis. Monggo kersa yo. Nggih mau wonten pamundutan nemen nggih. Oke. Nemen. Victor. Nggih, Mbak. Iki lho gak kace adoh. Si Iya toh. setel Wah, wis. nek karo mau ya keduren. Oh, keduren ra gedok kok malah. Iki lho. Wah, ngene ya. Iya. Apane? Anu maksudnya iki aduh. Yo katur. Dek ada dados. Ada. Dos yo. Apik iki. Diaturkan Mas Mas Victor, Mas Kang Meo. Petruk, Kang Gareng, Kang Bagong. Keripik gedang, keripik telo. Nggih. Sithik edang watone rata. Wah, nggih. Pun. Tak nutuke lakon tuku tahu ning Kediri bila ada waktu kita bertemu kembali ya. Siap. Nah, donga sukses. Pokoke nggih. Heeh. Mas Gareng, Dik Bagong. Ya, Truk. Piye, Mas? Nutuke lakon nderekke Kang Bendoro. Kaya piye babareng lakon? Ayo Le, tak derekke. Angin amitip milir Romaro